Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Sayyiduna Utsman radhiyallahu anhu tawi kiku mertelaken Sayyiduna Utsman ibnu Affan. Wa min karamatihi lan iku saking pira-pira karomai Sayyidina Utsman. Ma utai barang dzakarahu ingkang nuturu ing ma sapa At-Taj As-Subki. Imam At-Taj As-Subki fi Tabaqati dalam kitab At-Tabaqat. Wa ghairuhu lan liyane Imam At-Taj As-Subki. Nyatane annahu temen setuhune kelakuan iku dakhala manjing ilaihi maring Sayyidina Utsman. Sapa rajulun sapa lanang. Kana ingkang ngono sapa rajul iku kotlakia teman-teman tetemu sapa rajul tetemu imra'atan ing wong wadon. Bitariki dalam dalan. Fata'ammalaha mengkono ngangen-ngangen sapa rajul ing imra'ah. Faqala mengkono ngendika lagu maring rajul sapa Utsman Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Ndikane yadkhulu akhadukum. Manjing sapa akhadukum salah siji sira kabeh. Wa fi ainaihi lan iku tetep ing dalem ripat lorone akhad asaruz zina utawi labeting zina. Faqala mengkono ngendika sapa rajulu sapa lanang. Ukhiya apa toh den wahyoaken ba'da Rasulillahi. Ukhiya apa toh den paringi wahyu ngono wae sapa Sayyidina Utsman ba'da Rasulillahi dalam sawise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa mengkono Sayyidina Utsman la ora. Walakinnaha intapine temen setuhune mengkono dawuh yadkhulu ahadukum wa fi ainaihi asaru zina. Firasatul mukmini yaiku dadi firasate wong mukmin. Wa innama azhara yang pastine mertelaken sapa Utsman Sayyidina Utsman hadza ing ikilah kaul yadkhulu ahadukum. Takdiban krono didik li hadzal rajuli maring ikilah wong lanang. Wa zajron lan krono nyegah lahum maring hadzal rajul. An syai'in saking suwiji-wiji sona'ahu. Ingkang wis agawe sapa mengkono hadzal rajul hu ing syai'. Kala ngendika sapa At-Taj As-Subki ngendikane wa'lam lan wura sira. Anal mar'an temen setuhune mengkono awa-awaan iku idza sofa nalikane dadi bersih. Apa qalbuhu apa atine mukmin. Sora mengko dadi sopal mukmin iku yanduru ningali sopal mukmin. Oleh ningali binurillahi ta'ala kelawan nganggo cahayane Allah ta'ala. Alaya kaum mengkora tumiba apa basaruhu. Apa peningali mengkono mukmin. Ala kadarin ingatasi perkara kang butek.
sofa utawa mengkono au sofin utawa perkara kang bening illa arrafa kejaba weruh sapa mengkono al mukmin hu ing mengkono kadarin kemadah talifu mengkono ligari beda-beda apal maqamatu pira-pira maqame pamin mongko iku setengah saking mengkono kaum man utai wong ya arifu ingkang bisa weruh sapa man ana hunaka ing temen sedune iku hunaka ing dalam kono-kono panggonan apa kadaron apa perkara sing butek wala yadrilan ora weruh sapa man ma iku apa asluhu utawi asline kadar wa minhum lan iku setengah saking mengkono kaum man utawi wong yakuno ingkang ana sapa man ana iku ala luwih luhur min hadzal maqam saking ikilah panggonan kaya terima mengko bisa weruh sapa man aslahu ing asline kadarin ama kaya dene barang itafaqa ingkang dadi atau ingkang nyocoki apa mali Utsman maring Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu fa in ta'amala mongko lamun angen-angen sapa rajul wong lanang lil mar'ati maring wong wadon ya aurasahu mongko bisa nyebabaken atau bisa njalari apa mengkono ta'ammul hu ing rajul njalari kadaron ing kebudekan absarahu mongko ningalaken hu ing mengkono kadar sapa Utsman Sayyidina Utsman wa fahimalan bisa memahami sapa Sayyidina Utsman sababahu ing sebabe kadar wa hunalan ing dalam kene-kene panggonan daqiqatun utai masalah kang lembut wa utai daqiqa iku ana kullama maksiatin teman satune saben-saben kemaksiatan iku laha iku tetep kadhe maksiat kadarun utawi mengkono budak watu risulan bisa njalari apa maksiat nuktatan ing sak titik sauda ingkang ireng fil qalbi dalam hati biqadriha kelawan kadare maksiat bayakunu mangkono apa mangkono nuktatan sauda ana iku rainan iku dadi karat alama ing atase barang kala ingkang wis ngendika sapa Allah taala kalla bal rana ala qulubihim maka nu yaksibun kalla joko yang mengkono bal rona bale ngarat ala qulubihim ing atase pira-pira atine alladzina upama barang kanu ingkang ana sapa alladzina iku yaksibuna iku padha nglakoni kabeh sapa alladzina ai ila ayastahkima tegese maring yen to dadi kukuh apa mengkono roin wala yadu tawi nyun baureksa iku billahi kelawan Allah nek wis ngarat ngundung mau fayadzlimu mengko dadi peteng wal qalbu apa ati Watughlakulan den kunci apa ababun nuri apa pira-pira pintu ning cahaya ayat bau mongko dadi ngecap apa rain alaihi ngatasi al-qalbu alayab ko mongko dadi tetep apa sabilun dalan ila taubatihi maring taubati al-qalbu alama ing atasim turut barang kala ingkang wis ngendika sapa Allah taala ing mah rupane dawuh tubi'a ala qulubihim fahum la yu'minun tubi'a wis dincap ala qulubihim apa ing atase pira-pira atine munafikun fahum mangko tayal munafikun iku la yu'minuna iku ora bisa iman sapa al munafikun
Ida arafta nalikane wis weruh sira hadza ing ikilah perkara sing wis tinutur mau ya fasaghiratu utawi maksiat sing cilik. Fasaghiratu mangko utawi maksiat sing cilik minal ma'asi saking pira-pira maksiat iku turisu bisa njalari apa saghira. Kadaron ing mengkono-mengkono kebutekan saghiron ingkang cilik. Biqadriha kelawan kadare saghira. Qaribal mahwi turkhale gampang lebure bil istighfari kelawan den wacaaken istighfar wa ghairihi lan liyane istighfar minal mukaffirati bene saking pira-pira wiridan kang bisa nglebur wala yudrikuhu illa dzu basarin wala yudrikulan ora bisa nemu ing kadar sapa illa dzu basarin sapa kejaba wong sing anduweni pengingal hadin ingkang landhep ka Utsman kaya dene peningali Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu Aizu adrakain dalam sekirane bisa nemu sapa Sayyidina Utsman hadzal qadar ing ikilah perkara sing reget aliasira ingkang gedhe Pain ta'ammala mongko lamun angen-angen sapa rajul almar'ata ing wong wadon. Fa inna ta'ammulal mar'ati ngono. Mongko setuhune angen-angen ngangen-ngangen wong wadon iku min aisari dzunubi. Iku saking enteng-entenging pira-pira dosa. Wa adrakahu lan bisa nemu ing mengkono aisaru dzunub sapa Utsman Sayyidina Utsman. Arafalan bisa weruh sapa Sayyidina Utsman aslahu ing asline mengkono-mengkono aisaru dzunub wa hadza utawi kilah mengkono adrakahu iku maqamun panggonan alin ingkang dhuwur yakhda'u ingkang dadi asor lahu maring maqamun alin sapa kasirun mungkang akeh minal maqamati saking pira-pira maqam pira panggonan wa indan domalan nalikaning dadi campur ila saghirati maring dosa kang cilik apa saghiratun apa dosa cilik ukhra kang meneh izdada mongko dadi tambah wal kadaru apa mengkono panggonan utawa perkara sing butek wa idza takasarat lan nalikane dadi akeh apa dzunubu pira-pira dosa bihaisu salat kelawan sekirane dadi tetemu apa dzunub walayadu tawi nyuwun baureksa iku billahi kelawan Allah dadi tetemu ilama maring barang wasofna ingkang wis nyifati kita hu ing ma min dzalamil qulubi saking pira-pira kepetenganing pira-pira ati sora mongko dadi apa dzunub dadi iku bihaisu yusyahidu kelawan sekirane bisa ningali sapa kullu di basarin saben-saben wong sing anduweni peningal. Paman ra'a mutadihan mutadamminan bil ma'asi. Paman mangko ta sapane wong iku ra'a ningali sapa man mutadamminan ing wong kang kupak bil ma'asi kelan pira-pira maksiat qad adzlama ingkang teman-teman dadi peteng apa qalbuhu atine mengkono-mengkono mutadammin walam yatafarros lan ora bisa duwe firasat sapa man ing dalem mutadammin ya fal ya'lam mongko becik weruh sapa man annahu ing temen setuhune man iku idzalam yabsurhu nalikane ora bisa ningali sapa man hu ing mutadammin lima maring barang indahu kang ing dalem sandinge mutadammin aidon halimane minal ama bene saking sifat wuta almani ingkang bisa nyegah lil absari maring pira-pira peningal satu karomah
yang diberikan oleh Allah terhadap Amirul Mukminin Sayyidina Utsman ibnu Affan. Seperti yang pernah saya sebutkan kemarin, Sayyidina Utsman itu salah satu sahabat yang pemalu, tasawuf, sehingga salah satu karomah beliau pun yang menonjol adalah kebatiniahan beliau, sehingga mampu melihat seseorang sesuai dengan amal ibadahnya. Untuk itu diriwayatkan suatu ketika ada seorang yang sowan kepada beliau. Sebelum sowan, di tengah-tengah jalan, orang tersebut melihat seorang wanita, kepeduan karo wong wedok nang dalan. Mungkin saking ayune kepikiran. Wong mau kepikiran bae kae mojane sapa. Wong ndi, anake sapa. Sehingga angan-angan itu masih terbawa terus sampai dia sowan kepada Sayyidina Utsman. Nah, ketika masuk begitu sowan, Sayyidina Utsman mengatakan, yadkhulu ahadukum wa fi 'ainaihi asaruz zina. Telah masuk di antara kalian ada satu orang yang di matanya itu ada bekas zina. Ya mbok cara gampang iso dipaham ya. Sayyidina Utsman mampu melihat dilalah ene wong sowan ngono matane ujug-ujug kok abuh ngono mungkin ya. Ketoke kaya abuh gedhe. Sehingga Sayyidina Utsman paham bahwa orang tersebut tadi habis melakukan zina, yaitu zina ain. Zinane moto. Mergo nang dalan ketemu karo wong wedok, diangen-angen terus. Niku mboten kok abuh beneran nggih mboten, namung ketingale. Niki. Dan itu bisa dilihat karena Sayyidina Utsman itu punya firasat. Nah, firasat itu bisa dirasakan oleh Sayyidina Utsman karena memang Sayyidina Utsman punya kelebihan. Kalau guru kula sanjang enten satu makalah ittaqu firasatal mu'min. Takutlah kalian terhadap firasatnya orang yang beriman. Artinya piye? Ketika orang itu imannya kuat, ketika orang itu dekat dengan Allah, maka dia punya mata batin. Tidak hanya sekedar mata yang melihat, tapi dia punya basiroh, punya basor. Punya mata batin yang dengan mata batin itu dia bisa melihat dan bisa menilai setiap orang yang dia temui. Jadi dilala wis krasa ngono. Eneng wong arep berniat jahat, ngono nang ati wis kedeleng. Oh wong iki ra bener iki. Wong iki arep niat jahat. Niku jenenge firasat. Ittaqu firasatal mu'min. Hati-hati. Dan ini masih banyak. Yang seperti ini masih banyak. Masih banyak yang bisa melakukan.
Artinya gadah apa kathah tiang-tiang yang mampu mempunyai firasat, yaitu mata batin yang bisa melihat sesuatu yang sifatnya batiniah. Iki sing kathah. Kalau sampean sowan dateng hamba-hamba Allah sing soleh niku hati-hati. Zaman kula tesih teng pondok mawon, itu masih sering diperbincangkan oleh konco-konco santri. Terutama kaitannya kalih beliau Syekhinal Mukarram Maimun Zubair. Karena begitu santri sowan itu macam-macam pengalaman nih. Enten sing begitu sowan ditanggepi dengan baik oleh beliau. Eneng maneh bar sowan cerita aku mau sowan, tapi kok kaya dicueki nang Mbah Maimun nggih. Ono meneh santri cerita aku mau sowan, kayaknya aku gak berbuat salah apa-apa, tapi kok didukani, diseneni ya. Ono meneh santri sowan, aku itu mau sowan tapi malah ditundung, bahasanya ditundung, lunga. Nah, seperti itu. Nah, dari obrolan santri-santri beliau itu sehingga disimpulkan, karena masing-masing curhat, disimpulkan itu, oh ya pantes, aku sowan mau kayaknya ditanggepi dengan api, bahkan diijazai, bahkan dikai opo-opo. Karena memang saya sowannya itu hatinya nggak ada apa-apa, artinya nggak eneng bahasa dilalah aku mambengi le sowan sadurunge sowan aku ki ya wis salat tahajud dhisik, kirim Fatihah dhisik dan seterusnya, maka begitu saya sowan alhamdulillah enak gitu. Engko sing diseneni mau cerita, oh iya memper aku di sowan kok malah diseneni ya aku bar ngaploki kancaku. Nah yang kayak begitu niku nggih niku salah satu sababiyae bahwa al-mu'min lahul firasah. Mukmin hamba Allah yang soleh itu mempunyai firasat. Nah, setiap orang itu beda-beda firasatnya. Delok makome, delok kesolehane. Wonten maneh cerita riyen malah mboten teng Jawi, teng daerah Lampung Tengah. Enten Mbah Yai diundang pengajian, begitu munggah nang panggung, melihat jamaah itu kepalanya itu macam-macam. Ya, itu munggah innalillahi. Jamaah pengajian wujudnya wujud wong, cuman ndase iku ana sing ndas babi, ana sing ndas napa anjing, ana sing ndas wedhus, ana ndas macam-macam ndas e. Lah itu juga termasuk bagian firasat. Kok bisa seperti itu? Iya. Karena yang dilihat oleh orang yang mempunyai basirah itu sesuai dengan kelakuan orang yang nopo dilihat. Padha karo Sayyidina Utsman niki. Ya. Kanan-kanane delok wong sing bar delok wong wedok iku mripate bendul-bendul ngono. Ya. Dadi iki bar ora bener iki mesti bar nginceng iki kan. Untuk orang yang soleh niku ngoten niku penting dan banyak manfaatnya. Karena dia punya kelebihan bisa melihat kebatiniannya orang lain, ya, sehingga dia bisa lebih hati-hati dan seterusnya. Ya. Tapi untuk masyarakat umum ngoten niku ya kadang-kadang dadi fitnah malahan. Ya. Saiki misalkan wae. Seandainya orang yang berbuat maksiat langsung dilihatkan oleh Allah.
Wong anggar berbuat maksiat dilalah terus irunge dawa ngono. Niki kira-kira nek terus dibuktekno tenan nang Gusti Allah diatur ngono, pokoknya setiap manusia yang habis berbuat maksiat maka hidungnya panjang. Kira-kira rekoso ora sampean nek kaya ngono kuwi. Apik bar ngintip ngono. Ndawani irunge. Ndawani 5 cm. Ngintip pindho dadi 10 cm. Ngintip ping 3 30 cm ngono. Yo irunge mantul-mantul ngono. Kira-kira isin ora kowe? Mesti isin. Nah, untuk sebagian orang yang seperti itu justru membawa rahmat, ya, artinya mboten saged ningali kesalahan orang lain, ini bisa membawa rahmat, ya, karena bisa menyebabkan kita tidak mudah suudzon. Nah, ngene iki aku misalkan aku iso ndeleng sampean sing macem-macem ngene iki aku malah kayaknya ra kober ngaji loh. Begitu isu-isu ngene iki, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok beda-beda kowe. Ana sing ndase abuh, matane abuh. Wah, mesti hatiku terus mesti suudzon terus bar nginceng iki sing abuh-abuh mripate. Ya. Engko begitu ndeleng ana sing irunge dawa, iki. Engko ana meneh sing bokonge jedir ngono. Iki mambengi bar ngopo iki kan. Susah. Tapi untuk seseorang yang soleh, yang keimanannya sudah kuat, ya, seperti yang pernah saya terangkan, ngoten niku mboten malah nambah fitnah, tapi malah nambah keimanan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bisa menasehati. Ya, begitu ndelok APP matanya abuh, ini wis yo mareni aja tukang napa ngintip. Ngono-ngono kuwi. Jadi bisa melihat kekurangan orang lain secara batiniah niki bisa menyebabkan hal yang positif, yaitu memberi arahan, menasehati dan seterusnya. Niku nek pancen wis oleh kaya Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, dia mengingatkan kepada orang, ya, dengan mata batinnya dia mengingatkan, tujuan mengingatkan adalah takdiban. Nah, niku kan dingendikake. Gen supaya mareni nek ketemu wong nang dalan ki enggak usah diangen-angen wae. Nggih. Ya kono ora ketemu ya ora iso. Mulane kan berulang kali saya sampaikan, melihat seorang wanita itu ketika melihatnya satu kali iku mboten napa-napa. Begitu det wis mlengos ngono wae set. Tapi nek wis det iku sing garake. Itu yang menyebabkan kotor di hati. Pun. Lah, melihat seorang wanita itu dosa kecil sih, awalnya dosa kecil. Aisarud dzunub, yang mudah hilang dengan dibacakan istighfar, mudah hilang dengan berwudu, mudah hilang dengan mandi dan seterusnya. Okay. Tapi yang namanya dosa walaupun kecil itu akan memberikan efek labet teng ati. Yeah. Ibarat sepedol ngono nek sampean ndeleng pisan ngono langsung nang atine sampean tul ngono sak titik. Delok pisan tul ireng sak titik. Lah nek nang satu hari ndelok ping 10 ya 10 titik. 10 titik. Kali satu umure sampean pirang puluh tahun. Ora bertitik. Sampean sing komplek A, komplek B ngono tangi turu. Ngono ndelok ngulon ngono. Titik.
titik. Nah, mulane santri yang ada di komplek A itu hatinya lebih kotor daripada yang komplek B. Apa meneh sing komplek kono, komplek terakhir kayak resik kaya ndek dosa kayak malah. Ya, masalah dia membokongi ya. Nah, yang berbahaya itu ketika kita sering melakukan dosa kecil tapi tidak pernah dibersihkan, itu yang bahaya. Ya. Ibarat umas, ya walaupun kotore sidik-sidik, debune sidik-sidik, ning ora tau disapu. Akhirnya debu itu bisa menjadi nopo tebal. Bahkan bisa mengarat balrona ala qulubihim. Ya. Terus balrona ala qulubihim makanu yaksibun. Jadi saking kotore, saking enggak pernah dibersihkan sehingga ngarat. Nek wis ngarat, maka dia tidak mudah menerima cahaya. Nek wis ora gelem menerima cahaya, maka dia akan sulit untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku sing bahaya ngoten niku. Nggih. Dadi mila nang pondok iku sampean ya kudu bersyukur karena banyak hal-hal yang menyebabkan dosa kita bisa luntur, bisa bersih, ya, walaupun tanpa kita nopo sadari. Contohnya nang pondok sampean sering wudu, nang omah urung karuan, tapi nang pondok sampean sering bersentuhan dengan air. Nang pondok sampean sering sholat jamaah, nang pondok sampean sering membaca nopo istighfar, nang pondok sampean sering ngaji. Ngaji ngene iki lho, salah satu fungsinya adalah istighfarud dzunub, nglebur napa dosa. Jadi mudah-mudahan walaupun kita ngajinya campur seperti ini, ya otomatis ya bapak saya jujur juga, bapak nek ngaji iki ya mesti terus manteng cah wedok gitu. Masa arep ngaji arep kaya ngene iki terus. Kan enggak penak gitu. Jenenge depan-depan. Nggih. Ya ono ustaz sing ngaji iku nggih iki kayak triplek. Dadi kaya apa rumah sakit kaya nek arep nemoni pasien saiki mergo ana Covid wingi. Ngene iki dikai apa tutup paling-aling triplek dibolongi telu kene iki. Ana bolongan telu cilik-cilik ngono karepe men suarane tembus tapi enggak bisa napa melihat. Esuk kene nek arep dipasang ngono ya keneng ora apa-apa. Kayak telu bolongan. Nggih, guru kula juga riyen teng pondok wonten sing saking ati-atine mulang cah wedok niku pakai satir. Santri perempuan pakai satir, papan tulisnya biasa. Papan tulisnya lebih tinggi dari satir. Jadi nek mulang nih mengketok tangane tok, util ngoten niku. Saking dia itu menjaga biar tidak melihat nopo perempuan. Niku saking hati-hatine. Ya, sampean ya terserah arep melu kaul sing endi. Nek aku melu sing enteng ae. Tapi kaul sing enteng itu ada beberapa kondisi yang membolehkan kita melihat wanita. Satu, ketika mubayaah ketika transaksi jual beli. Langgo nek kita jual beli nggak ngerti wajahe, wah rawan dihapusi. Men krungu suarane tok. Iki nek teng dalem Al Anwar nggen pondok kula santri putri nggih ngoten tuku sego, tuku sayur, tuku panganan iku ya krungu suarane tok. Ati bolongan kaya bolongan kandang doro ngoten nika. Kang, huy.
Ngundange kan karo sing jaga warung niku Kang. Kang, uy. Tuku sego. Uhuy. Nah, nanti diulungke. Sing metu gur tangane tok tuku sego. Engko ngewehke sego ya sego bolongan niku tok. Ki segone. Lah, kalau memang bisa seperti itu dan percaya dengan si pembeli ya enggak masalah. Ming kuwatirnya kan begitu tuku Kang, tuku segonya, segone. Begitu ilang ngene, lanti duwite. Diilang-ilang. Diilang-ilang wis lunga kabur jajal. Ki arep nuduh sapa iki? Mergo ora ngerti napa wajah kayane mau suarane kaya Binti. Mirip-mirip Binti, mirip-mirip Esih ngono kan. Nggak iso karena nggak ada bukti, ketok tangannya tok sih. Nah, itu. Makanya boleh jual beli melihat nopo wajah. Yang kedua boleh melihat wanita ketika taklim. Taklim itu nopo? Ketika belajar, ya belajar boleh. Yang ketiga ketika khitbah, ta'aruf. Ketika mau nopo menikah itu boleh melihat wajah. Mergo kadang-kadang suara wanita itu kan menipu, suaranya halus, suaranya cantik, begitu kenalan kan gitu. Kan ono sing wong wedok wajahe ayu, suarane kaya wong lanang, kan nonton. Nek mengandalke swara tok, innalillahi suarane kok kaya wong lanang ya. Barang dilihat, kan cantik. Atau sebaliknya, suaranya lemah lembut, tapi begitu dilihat kurang cantik. Nah, makanya boleh ta'aruf melihat wajah dan kedua telapak tangan. Pun, itu jadi intinya satu yang harus kalian angen-angen sesuai dengan yang dikatakan ulama, ittaqu firasatal mu'min. Karena orang yang soleh dia pasti punya firasat, punya mata batin yang bisa melihat kita dengan kebatiniannya. Makanya hati-hati, hati-hati. Allah alam biswab. Ya salli wa sallim daiman abada la habibika khairul khalqi kullihim wal habib alladzi turja syafa'atuhu likulliha minallah walimuqta ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'an arami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij ala muslimin li khamsatun utfi biha harral wabail hatim al-Mustafa wal-Murtada Nauma wa Fatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.